Bismillahirrahmanirrahim. Syaikhona, duh guru kita, Siddiq Abdillahi, yo Kiai Siddiq Abdillah, jadatuka utawi ajaran utamamu, utawi ajaran utomo panjenengan, jadatuka utawi ajaran utama panjenengan, alallahi ingatasi Gusti Allah, tawakkulun iku pasrah, fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah atau keadaan, sahawatun tur iku loman, fi kulli mal ing dalam saben-saben harta atau bondo, fi kulli mal ing dalam saben-saben bondo, bi asrika kelawan jejak panjenengan, bi asrika kelawan lampai panjenengan atau jejak panjenengan, kuduwatuna utawi kudwatuna utawi langkah ingsun, langkah kita, berkatuka utawi barokah panjenengan, rojauna iku pengarep-ngarep ingsun, asallahu menawa-menawa Gusti Allah, ati iku paring sapa Allah, na ing kita, bikasfi hujbi kolbina kelawan kebukai piro-piro aling-aling ati kita, piro-piro aling-aling ati kita, faya Rabbi moko duh pangeran, faya Rabbi moko duh pangeran ingsun, bisyaihina kelawan lantaran guru kita, bisyaihina kelawan lantaran guru kita, tahak kokot mugo-mugo dadi kenyataan, mugo-mugo dadi nyoto, opo himmatuna cita-cita kita, tasyarrokot tur dadi padang, opo syumusuna, tasyarrokot tur dadi mencorong atau padang, syum opo syumusuna piro-piro cahaya kita, fi dunyana ing dalem dunya kita, wa ukhrona lan akhirat kita, iku donga, donga sing tak susun aku dhewe sajane iku bait.
Jadi lek diwaca bareng-bareng iku nggih anu. Ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pertama. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekhona Siddiq Abdillah Jaddatuka Alallah Tawakkulun fi kulli hal Sakhawatun fi kulli mal. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bi asrikan kudwatuna berkantuka roja'una. Asallahu atina bikashfi hujbi kolbina. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Faya Rabbi bi syaikhina tahaqqaqat himmatuna tasyarraqat syumusuna fi dunyana wa ukhrana. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku donga iku gawe untuk cek barokah, urip iku cek barokah. Jadi artinya Syaikhona Siddiq Abdillah Jaddatuka Alallah. Wahai guruku, guru besarku Kiai Siddiq Abdillah, Jaddatuka Alallah Tawakkulun. Ajaran utamamu itu tawakal, pasrah kepada Allah. Fi kulli hal, di setiap keadaan. Sahawatum fi kulli mal, dan dermawan.